awakmu kelingan pura sing jogetan kene kae. Iya. Iya. Coba praktekne sik, praktekne sik. Sing iki. Iya, iya. Wih, ngono kuwi. Oh, iya kuwi maksudku. Kuwi sing tak maksud. Kuwi sing tak maksud. Nuwun, ki kok ya teko jam yahe ini kok orang udah muncul ki terus dene ngendi to jane ki? Siswa-siswa iki. Gurune sampe garing lho ning kene kok ora nang do teko-teko. Lha lah ning ngendi terus ora ning kene iki lho padha ya. Kenasanku dinten ning kene lho ya kowe. Eh. Kalau wingi piye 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 kene sing genah. Aku iki ning ngenteni ning kene sampe garing lho. Aku wis mrongo suwe lho. Kalau wingi kencan wonten ing wingking. Wingking iya aku bae sing ora genah. Kencane ning mburi ya aku ning ngarep. Oh iya berarti aku sing salah. Yo sepurane ya to. Wong tua akeh lupute, kowe sing kudu maklum lak yo ngono to. Maklum. Saiki awake dhewe ning kene gegladen bareng-bareng joget. Ngono dipirsani karo Bopo Kadar. Lan sedaya para tamu sing rawuh. Lah yo ngono. Saiki diwiwiti le ajar gladen nari apa joget. Lah yo ngono. Ayo. Diurutne saka ki yo ayune kaya aku mbiyen. Mbiyen tapi mbiyen. Sak umur iki kelas anu lak yo lagi pawiyatan pertama to iki. Yo monggo para-para pengrawit tinggal dibukani. Ya tangane anu sik. Iki rada rene. Iki oh, ya sakmene iki. Ya wis bener. Ya. Ya. Bener. Iki sing ngarep bokong sak tambah. Ora apa-apa. Ayo, terus. Ayo, monggo latihan sing gadhen sing apik lho ya. Monggo. Sik berarti kono sing joget aku tak sing nembang. Kowe ngerti ora? Pak Dipo lho, batin. Kok aku yo gedheku gelis men to yo ngertine ngentine mbiyen ngono jane. Delokane Pak Dipo kene. Aku tak sing anu ya, nembang ya. Oh iya, tahan. Oh, sing sabar. Sepiro kae? Aku yuk karung ngiling. Bacing luncat kaos tanah. Aduh. Ha
neng netok sing anu awakmu kelingan pura sing jugetan kene kae. Iya. Iya. Coba praktekne sik, praktekne sik. Sing nggih. Iya. Wih, ngono kuwi. Oh, iya kuwi maksudku. Kuwi sing tak maksud. Kuwi sing tak maksud. Lanjut nah ya. Iya. Kuwi anu dadi super bajet ta kuwi. Bajing luncat, bajing luncat, iki lho. Nek jaman biyen kuwi murid sing butuhne gurune. Ning saiki kadang kala gurune sing goleki wae ora ndang petuk-petuk. Gurune isih ning kene wis ditinggal ning kono. Ning yo ora apa-apa, kudu dawa ususe. Ben kena digawa ning hek. Kudu dawa ususe. Hehe mata ya kuwi ngono. Ora apa-apa aku tak ngrampungne pagaweanku sing urung rampung.